Iki sing paling penting. Le, Nduk, iling-ilingen. Ora ana suksese anak iki tanpa tirakate wong tuwa. Ora mungkin anak kuwi iso sukses tanpa oleh pandungane wong tuwa, tanpa oleh restune wong tuwa. Mila awakmu kudu paham, malaikat yang diutus Allah langsung kepada dirimu itu siapa? Orang tua. Wabil khusus siapa? Ibumu. Maka jangan pernah menyanyiakan orang tuamu. Ingat, anak ki kurang ajar. Kurang ajare teng pundi? Wong tuwa duwe anak 5. Wong tuwa siji iso ngopeni anak 5 kanthi sabar. Jam 1 bengi anake nangis, wong tuwa tangi ngopeni tangisi anak. Jam 2 bengi anak ngompol, wong tua sabar ganti popoke anak. Jam 2 bengi anake luwe, wong tua sabar dulang anak. Tapi gantian anak 5 dadi wong gerang kabeh, ora tahu sabar ngurusi wong tua siji. Nggih napa mboten? Kadang-kadang wong tuane ra iso apa-apa, anak 5 niki iren. Bapak urusan bae ya. Bapak gawonen, bapak nggonmu wae aja nggonku. Wong tua nggih uncal-uncalan. Niki fakta, niki jenenge anak sing kurang ajar. Wong tua duwe omah, anak ngaku-ngaku iki omahku. Begitu anak duwe omah, wong tua ora oleh ngaku-ngaku. Nggih napa mboten? Wong tua duwe sawah, anak dengan gagahnya mengatakan iki sawahku. Begitu anak duwe sawah, wong tua ora kena ngaku-ngaku. Kadang-kadang sing kurang ajar iku sinten? Anak lanang duwe bojo wedok, delalah bojone ra pangerten. Akhire napa? Bojone niki diatur karo anak wedok. Wong wedok, jenengan niku ora duwe hak ngatur bojomu lanang tentang hubungane karo wong tuane. Ingat, bojomu kuwi gedhe mergo air susu ibunya, ora mergo susumu. Ayo tak omongi. Bener napa mboten? Bojomu kuwi iso dadi wong kuwi mergo susune mbokne, mergo ngombe susune mbokne, ora mergo ngombe susumu. Ngapa wong wedok kok ngatur-ngatur wong lanang soal hubungane karo wong tuane? Kula niku niteni, kok ana anak lanang biasane elek hubungane karo wong tuane, niku sedikit banyak mergo pengaruhe bojone. Hati-hati, neraka kuwi tak kandhani. Nggih napa mboten? Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, kalau seandainya seorang anak berbuat baik 24 jam seumur hidupnya untuk bapak ibunya, itu tidak bisa membalas jasa ibu ketika melahirkan kita. Ayo, kowe iki 24 jam seumur hidupmu tuh mindak apik karo wong tuamu, bales jasane mbokmu nglairke iki ra iso tak kandhani. Lah niki ana cerita, ana wong tua kere, anake sugih. Ibune teko, "Nak, utang duit 100.000 ya, Nak." "Demen apa, Bu?" "Nggih nempur beras." "Ibu ra duwe beras." Jawabe anak lanang napa? "Mangken riyen, Bu, nggih tak nembung kalih bojo kula." Kuwi lak kurang ajar. Akhirnya napa? Begitu goleki bojone mlebu dapur, ndelok susu sak kaleng regane 400.000, entek diombe anake seminggu. Bocah niki mikir, ibu mau nembung duit aku 100.000 gitu ku beras. Iki anakku susu sak kaleng rego 400.000 entek seminggu. Berarti sebulan 1.600.000. Ibuku kae mbiyen nyusoni aku 2 tahun. Kuwi umpama kon bayar, aku kudu bayar piro karo wong tuwa. Bahkan zaman biyen rekoso niku nyuwun sewu, ibu wis nyusoni, ora kuat nambahi susu kaleng sampai anake didulang tajin demi perjuangan orang tua kepada anaknya. Ngopo begitu anak dadi wong ora pengerten karo wong tuane, kuwi neraka tak kandhani. Ingat tiang Kedung Sari. Kok ana bocah Kedung Sari nuntun wong tuane teng panti asuhan. Panti jompo kok asuhan. Kok nganti awakmu wani nuntun wong tuamu ning panti jompo? Siap-siap, sesuk kowe dadi wong tua bakal dituntun ning panti jompo karo anak-anak. Kok kowe ora gelem ngajeni wong tuamu? Siap-siap, kowe sesuk dadi wong tua ora bakal diajeni karo anak-anak. Wong Rasulullah dawuh kok, birru abaakum tabirrukum abnaakum. Muliakanlah orang tuamu maka anak-anakmu akan memuliakan. Kok kowe wani karo wong tuamu? Siap-siap kowe dadi wong tua diwaneni karo anakmu.
naudzubillah min dzalik. Kowe lak saiki mikir, aku golek gawean kok angel, barangkali kowe ora oleh ridone wong tuwa.